Kayung yon marang sli arane tansah kumantil ing nolong jero ati kadung tresno tan liyo hamung sli aramu satemah loro as moro loro asmoro. Tadi kali pun sakit, saya sudah dipuri sebagai. Sesar dengan gateng-gateng belo nih ya, bekas doyo kadang pan doyo audio sound. Lo. Wong ayu nalikane sepisan ketemu ono jaban kandel iki kawan-kawan ora iso tak laleke bisa lalik lo ngatiku koyong-koyong yeung sana kadamu buka kesitan menawi mangke saking Boyolali kang badhe nyekar suara peraknya gitu. Nek suara emas kan wis biasa, nek perak kan urung biasa, mangke kasuwun dono swanteni bondo. Lanjut aku beda malis saringan gerdang-gerdang belon yang wotan kalau dengan siang berikon wani dawuh panjenengan pun Bapak Sularno Ibu Harni ingkang pitane wonten ing jaban Anil spesial teruntuk temanten berdua selamat menempuh hidup baru loh. Sepisan ketemu ono kono gae kawan-kawan angel dilaleke bengawan solo hei ora bisa
sponsornya udah aku Mbak Lia. Apa Mas? Tapi SpongeBob. Neng kono siji ae ketok siji tok. Lanjut. Aku kembali ke studio 1. Inggih matur nuwun sanget. Nyuwun pangapunten para kadhamparamu sugoto. Sakdenipun sampun keparawaraden napa derekipun jas pasugatan. Nyuwun pangandikanipun.